Mangga sawanipun diajeng Risa. Sugeng siang. Sugeng siang, Nggih. Alhamdulillah iso sowan ing laladan Plosorjo. Lah nggih, nggih. Mojo songo ya, Pak? Mojo songo. Kok mojo songo to? Mojo pira? Jeruk sawit. Jeruk sawit, nggih. Gondang Rejo Karanganyar, tentram. Piye iki malah mupeng? Lah iya. Iki sowan wonten dalemipun Bapak Abu Nangim Ibu Hartini. Nggih, ngunduh Mas Hari Ngunduh Mas Aprilian. Aan Hari Aprilian. Kiwah Mbak Sabrina Alia Rahma. Ciliramu. Mantene Sakinah Mawaddah Warahmah. Amin. Ngaturke lho salam sik biasa. Nggih, saderengipun kawula aturaken sugeng siang Bapak-bapak Ibu-ibu. Sugeng siang Ibu-ibu. Siang, Bu. Iki kahanane iki ya. Nggih. Rodok piye ya sing mriki. Nyemek, Mas. Pripun? Ora iso nonton awake dhewe. Wis niki wae apa rono? Hah? Aduh, anjir. Hari napa niki, Mas? Manut 6 napa? Dawah imbang ana katresnanmu ya, Mas. Nggih, menika 6, Mas. Saben dina mung ngalamun angen-angen mring wong Apa manis? Ya apa-apa tong jadi rambutan wae. Lubung semut ngono. Lubung semut. Arep urip bebas rengan. Apa teko lan pun kakang tresnaku ra bisa langgawipun imbang ana katresnanku para kanca Maheswara mugi saged dados panglipur para tamu kakung putri. Soyo anggra rucit hati lelewamu manis apungku mantil ing padone
jan ya Mas. Iya. Reogone nom-nom ya. Sompak Ra? nom-nom kabeh. Napa? Aja keremen. Mongko nimas katresnanku kebacane tanah bisa dinunggu sunduk lan prasetyaku panake siwa lan raga Saben dina mung ngalamun jroning sepi amok tansah kadulur wawayanganmu dokamas wong bagus Linalita bisa lali saya anggra rucit hati Gone netro Sarapannya apa tadi Mal? Sarapannya apa? rumangsa kuwi ulah wis segone wis entekno. Double pira ya Mas? Lah iya. Wong siji 3 piring lho. Iya nih entek-entek Ya nih. Allah. Mongko Ya. kamas katresnanku bebasane kan bisa tinuku judolan prasetyaku korbanake jiwa lan ragaku. Matur nuwun. Ijih matur suwun diajeng Risa ngaturaken Lisa imbang. Mas. Sapa? Lisa. Lisa toh? Mbancake jenenge wong. Oh Wes, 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 Lito, wes. aku masih mau krungu Ri. Li. Piye to Ri? LL. Piye Lakon to, apa Ki? to Riri? Mbak Elisa. Alah, imbang ana katresnanku, mugi imbang katresnanipun putra temanten saged atut runtut rerentengan guyub rukun tumekeng pikun.